ini goreng kopi nongkrong. Ayo, trompeti tipis, kain elek, jomblo, tak sudah penderitaan gue ini. Rasa bersulo jenengan urip, yo ini kini lah, wes dingin pati lagi. Kemudian, apa orang ini, orang gablek, putuslah. Sopo ki? Oh, kenal. Lan digok. Tai lho ki. Teh, teh ngono ki. Kenal ki. Ayo kami janu. Enak. Cukup ya, ambil dulu. Sayo mangkat gas. Aduh, larane untu ya Allah, ya Allah. Ye, jarang ngepeti ketemu. Itu. Ambo tekor lor untu. Jadi baik. Ayo. Aku belum sikanya ini. Stal kira ku ni. Stal si. Lah kok enak. Eh, aduh. Aduh. Nah, coba ikut aduh, aduh. Sopo yang mesti ngarati wong orang tak ngomong loro untu. Disuro untu loro, aja tansah loro. Paten-paten nih. Nangatlah orang ngetek ngomong lorong tuh weh wong ki. Lu sih selu. Wes barang iki. Yo amuk sih Mas, ngono e ngamuk. Wes tak e ngopo kae, Bot? Podoran kae. Eh, podoran kae. Yo no to, yo to. Yo yo kae. Yo kae. Ndek kae ngopo kae jane. Ngopo iki jane ngopo kowe iki cah? Telu yo isa-isa ni sama konco gelut gitu. Nah, saya gigi loh, kalau rugi, tangan saya nongol lurun tu, musikan banter-banter, arti wayang kali. Wih, neng, apa cerita cerita ni gigi? Selesai ke? Gue kutek panas. Eh, dingin. Oh ya, mak gue dingin. Gue calo ro, calo amit calo tokor. Hari jagong, hari nami cerita bareng. Gimana mas? Jalan amit aku mas. Yo yo yo. Eh, gue juga jalan amit, goblok. Ndel ami to? Yo yo wis yo. Caloro sedulangene. Tak sopan. Lah misale aku mati lah sing ra gatu butuh sapa? Awas wis. Nah, nek koyo ngene kan penak didelok. Eh, ngomong-ngomong maling jagung ora iki. Yo sih, ya penjeng wae. Caloro sapa iki sih? Aduh. Wih, ini ngobrol-ngobrol kopi dan kebangetan tenan. Wih, iya iya iki. Oh iya, kuwi wong ngurup padha ngopi ya. Tak bagi dikit ya. Cuk. Apa? Mosore motorku bar tak servis lah. Penak mbengi iki dhewe style drive. Test drive goblok. Tapi mbengi iki dhewe dolan motor seneni wong ora. Yo wis iki tenang wae, kaya ora reti aku wae. Yo wis lah, ayo mangkat. Wis ayo. Ayo. Cok motor cok. Kae mau bar di servis nang bengkel lo, matu. Ora. Nah, iki lo motorku, bar di servis bengkel. Oh, ada temen iki mau dipani.
Ya jangan nek dhisik kowe. Rongokno iki. Wis ndang uripno. Sing men ojo ya. Kakak mau lho, gawe kopi teko jam 2 kok saya jam 9 iki. Kok iya ya? Saya spesial iki kopi ne. Iya iki. Lan. Wih, lha kok ngono sing ngame iki? Rusak masyarakat men iki. Bajingan. Kok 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 rusak masyarakat iki. Iya lho, moto. Asu ge orang tenang ngorong tuh. Ini mau pori putri buke. Itu kopi nih. Lapak kok kadang kan gak enak kopi lah mata gitu. Kok ada ini teh yo? Mabuk sukun jelas sih, bis. Lah ya emang nyata nih. Ya micuk-cuk njero peteng. Wis lah, ora apa-apa, penting megang. Lah mau apa ribut-ribut? Ah, karang bener jaman aku kowe. Neko-neko gaya nih. Ah, suwe cek ae. Kita nono lembalene yo. Cuk, kayak bocah cuk. Mati. Mati ya ini kalau rugi. Tidak kuat tahu ini. Cicilan jungkel kalau mati kau ay. Besok tinggal lamet ay cuma dewi cina kau meneh. Tidak bisa. Cina kau.
Sepuro ini mas. Nah aku mau gal-galan. Gah, wis. Moh, wis. Ati wis loro le. Wis cah, cah. Jangan ngomong, mas. Terus lah, wis. Sepuro ini mas ya, tak balik disik.